Ora kesusu-susu to, Mak. Iya. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso iki mau takokke karo Pak Margiono. Ya. Ki Elisa melu ora melu, wis rasa kuwatir, Lek. Ya. Mergo Mbak Elisa ki ya siswa utawa mahasiswine Pak Margiono. Pak Margiono ki mbiyen ya kerep sok neng isi. Oh. Ngopo? Ya mbuh dolan wong apa. Ya. Ya dadi paran para neng kono ki ya sok-sok dadi paran parane para mahasiswa-mahasiswi. Lah iki Elisa iki lulusan saka Institut Indonesia S1-ne jurusan pedalangan. Oh. Mula ya sok dolan mrene ya, Mak. Iya, kala mangsa dolanene njaluk lakon karo njaluk beras, iya. Ayo, Sa. Ya. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih leres sanget Pak Seno. Kula niku nggih sami nek kalih Pak De Margi niku nggih kados pun bapake piyambak. Heeh, bapakmu dhewe. Nggih, bapakne dhewe. Nek mriki nggih takone ya sejarah. Pokoke nek sama teman-teman pedalangan kabeh nek takon sejarah ya mesti ning kowen ning gone Pak De Margi. Nggo pancen pinter. Panjenengane iki mbuh lakon kok iso tememplek ning otek kabeh iki lho. Iya. Nggih. Tapi mengke nek nyejarahi wong niku engke mesti 2 jam, 3 jam, 5 jam rantentek kuwi engko wedang siji ki kurang kudu 5 pokoke nek. Iya, ya ora apa-apa arang ya sejarah ki penting. Nggih, tapi nggih sae sanget mengke cerita kathah tentang zaman biyen, tentang Seno piye wes paling seneng nek diceritani Pak Seno, ngono ya seneng. Wis cerita tentang aku to? Lho, aku kan penelitine Pak Seno, ya nek nyeritake Pak Seno mbiyen ndase gedhe ya ngerti aku. Cerita tentang sing tititku diucek-ucek ora? Heeh, berarti kan kabeh kuwi pada mulanya itu kudu matur nuwun karo sing nyuling mau to Pak Seno. Iya. Mbah Yitno. Mbah Yitno tanpa Mbah Yitno ora iso sakmene gedene. Sakmene gedene kaya wis weruh-weruh ora. Rahasia iki. Iya. Pancen yo bener ya, Mak. Iya. Nggih, kula niku keriyen sering sowan mriki. Ning nggih riyen niku wonten napa nggih? Wonten masalah terus kula jalang mriki. Soale mantane Mas Catur mbiyen niku sengit kalih kula. Oh. Ya saiki wis ora kok. Nggih, sakniki kula akur nek kalih sakniki karo Mbak Anggi niku. Mbak Anggi. Jenenge Mbak Anggi to? Mbak Anggi. Anggi orang-orang ki mau. Mbak Anggi kalih Mas Catur niki wau jane arep nembang lho niku kekalihipun niku wau. Heeh, apa? Nggih, ajenge nembang berduet berdua. Ah mbok iya tok kancani kon rene bocahe. Mas Catur kalih Mbak Anggi pundi nggih? Ben preso manten iki sing endi bebek. Tur Catur? Ya. Ayo kene karo manten wedok aku ya tak weruh kaya ngopo. Mantene wedok kok durung tak weruh aku. Iya. Cantik lho Pak Seno. Heeh, aku seneng nek weruh manten wedok. Oh, seneng. Endi? Ayo ben mlaku sik. Arang yo daleme isih wetan. Kene tur. Ayo ben raketang sak grempriangan. Sak grempriangan. Niku Mas Catur niku nggih dalang. Ning dalang wedi suluk niku nggih ya. Ya wis ora apa-apa. Angger suluk wedi tenan niku wis. Biyen jurusan pedalangan Catur. Nggih niku Mas Catur niku tahun 2009 kula 2011 tapi le lulus dhisik kula. Mas Catur niku betah tenan nek kon sekolah keset tenan. Ya ora apa-apa arang ya. Ya. Ya sini lho. Liwat kono, liwat kene. Ya, bojone sisan bojone. Mbak Anggi barang kok. Ah iya, ngomong kowe tok nggo ngopo? Rawangun dipajang ning. Niki Prof Kasidi Hadi Prayitno nggih wonten. Wah iya. Nggih wonten. Pak Lekku. Nggih niku dosen waliku Prof David My Love. Heeh. Pak Lek napa niku, Pak? Pernah karo aku nek nyeluk Lek. Oh. Lek kok gedhe. Aku gedhe ning cilik. Apa cilik Pak Prof? Heeh. Ya. Nggih. Profesor Kasidi. Iya. Dalane buntet nggih paringi Margiono.
Wah, iki paringi Margiono. Ada jalan jarene. Ada jalan Margiono. Ya. Men mantene men munggah. Ya. Jeng nyekar. Aku ya mau ya dititipi bojoku ya tak jaki malah anake ra gelem melu. Oh, anakmu, anakku sing lanang ya meluno nilik Mbah Margi. Moh Pak aku arep sinau. Ya wis aku ya ngono. Anakku sregep banget kono. Oh. Sinau terus anakku. Heeh. Beda karo bapakne ya. Kantil lho wis. Lah niku mantene mriki kene. Mriki Mas. Mriki. Oh iya ditabuhi. Tutuk. Ayo. Tuk. Ha iki mantene. Cantik to Pak Seno? Kancane kok. Heeh ning terlalu kuru. Iya. Piye to Mas Catur ki kok kuru piye? Ternyata selirane Pak Seno niku mboten tebih kalih Gusti Yuda. Oh, sak jalan. Oh, nggih, alhamdulillah. Aku kerep gentenan kok. Iya, Gusti padha karo aku selirane pokoke. Iya, iki to mantene. Kowe kok ngomong-ngomong matur nuwun apa piye wis ra modal ya piye ngono. Sing wangun Pak Seno sing tak sambati kowe ora sambat. Lah kowe kuwi. Lah iya to. Kan iki wong akeh, ora mung Pak Seno. Nggih, kula tak matur kalian Pak Seno, matur sembah nuwun Pak Seno sampun kersa ngregengaken rabi kula. Ya ora apa-apa wong aku wis janji aku wis tau muni karo mbokmu kok neng bapakmu ra ono jaman semono. Iya, bapakmu ra ono lunga terus tiba-tiba teko ibumu iki muni sesuk ki catur arep dadi manten le ngono. Ah wayangan apa piye? Tak wayangane wis rasah ragat apa-apa ragatane. Tenan lho iki. Heeh, aku bar muni ngono kuwi ya getunku aja. Aku terus nang dalan ki cangkemmu tak tapuki dhewe kowe ki ya ngopo to ya. Ane wis kebacut muni kok ya wis. Nggih gandeng jenengan kersa ngregengaken teng rabi kula benjang nek jenengan rabi kula regengaken. Cangkeme. Oh nggih, sak kamat-kamat nggih kula nggih saged. Iya. Dibusak lho iki. Soale bojoku nek esuk sok nonton. Anggere tarik tangi turu rung gelem ngapa-ngapa karo tuturan karo nonton streaming ngene iki. Ha iki kata-katane Lik Margi mau. Nek ana anak takon bapak iki mesti. Apa Mas? Heeh, aku ya. Iya. Ayo, kar anu gentenan saiki ya. Mau Elisa muni aku ra udu aku lho iki tur iki Elisa sing mau muni mau mantene ajeng nembang. Nggih mau gleleng kok kula salami. Kok aku nembang lho ngono. Gayane kaya api-api. Mbok iki biasa wae to rasa kaya ngono kuwi. Kaya Ayo nembang apa nggo bojone lho. Heeh. Ayo nembang. Oh sulo ya, sulo. Sulo ono pakasite dibiji lho. Aja. Nembang wae sak isamu apa ning sing anu kat tentang tresno. Iya. Rondo nunut. cinta ini memang tak pernah ada logika. Iki anake Pak De Margi Bagong yang sangat membudaya Jawa, agune Agnes Monica ora masuk. Bapak karo anak kuwi ra iso nggo takeran. Bapakmu karo kowe kepiye? Halo kowe. Iya ya. Ya sing apik ora sembrono ora. Ben anu do prisa lho. Putrane Pak Margiono ki ya ana sing budaya. Ya. Nek akon kakangmu malah ming coplok mripate engko pendana-pendana. Ata kakangmu tutun kan nggre omong rak nanti sok tak tadai matane tuh matane. Ayo, apa? Pelok. Oh, pelok. Iya. Slendro songo Pak Geter. Oh, slendro songo.
Sing positif to. Ya, tanahe wektu bebas kok iki arep limbukan tekan 2:30 ra masalah. Nggih nggih, Pak. Wong aku wis entek-entekan tenan bengi iki. Wis mbayari angkutan, mbayari iki, mbayari mau isih muni lek Bagong isih muni sesuk ninggali lho. Lah. Yo. Rino wengi dadi ati. Wah, apik. Iya. Na. Tanpa dahar tanpa nendra. Apa-apa isih melu marang wong tuwa indur tanpa dahar njaluk kok. Kayung yun marang sliramu. Digandrung bojone apa ngono lho. Wah, ra romantis. Tansah gumawang ing netra. Jero ati kadung tresna. Kok arep takon saiki, Pak Anggi kenapa kok seneng karo Mat Catur? Ah, perlu di nganu. Perlu diklarifikasi. Karena sekali prejengan kaya ngene, suara ya ora pati apik. Kok iso seneng karo Mat Catur? Oh ya ngunekke Catur kok prejengane kaya. Suara ora patek apik kok iso seneng. Tresna iki ora perkara swara, ora perkara rupa, mula ana tetembungan tresna dudu bondo dudu rupa ngono kae. Paseno Mbak Anggi po, aku takon Mbak Anggi lho. Oh iya. Napa Mbak Anggi kok saged tresna kalih Mas Catur lho? Pertama dari mata turun ke hati sing marake apa? Wis kok matane ra wangun blas. Oh bener makane jarene mergo ora nganggo kacamata. Ah iya. Nek nganggo kacamata getun. Bareng digoni kacamata. Lho, Mas. Kok semono? Nah, mergane kacamata kan tambah gede. Ah iya. Kalau ketemunya di mana Mbak sama Mas Catur ini? Di kantor. Oh di kantor, berarti ketemu sesama karyawan. Ya telaten pokoknya anggere telaten. Apa-apa iki anggere telaten. Kuncine wong wedok iki luluh anggere telaten kok. Misale tampa kanca kantor ya ruangane Mbak Anggi iki sliwar Catur iki meng ngopo. Mlebu meneh ini anu data yang ini belum anu bali metu meneh. Ah meng ditlateni ngono. Bener Pak Seno, bener banget lho. Witing tresna dalaran saka kulina. Iya. Sinden wae ya ngono. Ha iya. Anggere muni ajek ling ngeterke, ngeterke ana angkutan ngeterke. Ah, terke. Ah. Komen gampang anggere ning bes linggo jejer ngono. Nek sinden karo wiyaga ngono. Aku dhewe iki ngalami kaya ngono. Pertama ning jejer sikik bar kuwi digecangi tangane ngono. Jaluk nomere alah roman kere karo wiyaga. Jero ati kadung tresna. Tan liya hamung sliramu. Satemah loro asmara. Kasih tepuk tangan dulu buat temanten kekale. Iya, wah ayo Elisa ya pinter mlekoto. Iya. Ya aku mbiyen diplekoto terus iki kurang ajar Mas siji iki. Ya, sing arep nembang sapa? Lamat wis katon tejane. Teruske, Tur, yo. Karo Lamat wis katon tejane. Wong katon mencara aduh wiragane sinawang bosan
Bebasane kalingan kodho saromo animas kaya wus koncatan rasa sangsam ning atiku yo yeah ya Bacane sarwa asri jeroban engku tansah luwon matur suwun. Sempanuwun, Wis. matur panggih. Pun nggih, Pak. Ya wis kono. Heeh. Ora nyawer-nyawer po. Ora modal banget to Mas kowe iki. Kowe Lisa ya ora mesake ora. Manten lagi wae seneng kok iso kon nyawer. Iya. Wis penengke wae. Eling, aja lali. Ora oleskan sebelum dipakai. Ojo suwe. Aja kokean, panas.